Ketoprak Wahyu Manggala nih desa iki lho. Gunting. Pasar ah. Pasar. Kota niki yo, mlebu rene. Oke, desa Gunting. Saiki kan lokasi aku yo iki kirim koran. Sik. Baru ngedek shootingan ini loh. Ini kita lurus saja. Tapi aku mau ning Tunggul Sari aku. Ini jalannya kayak tembek. Oke, kita lihat-lihat di mana lokasinya Ketoprak Wahyu Manggala. Oke. Aduh. Ini di sana. Gunting Kaliori tambah Agung. Kita terus. Sopo sing dia konco kene ndang merapat dadi parani lur. Oh, monggo. Iya. Aku pengen ngecek lokasi sisane lho. Ombu apa sio? Nah, iki kaya sana bakal dolanan iki. Ah, iki ngarep iki wis. Ketoprak Wahyu Manggala. Bae, so liwat ora iki kira-kira ya lho. Oh, wis diplang wis diplang. Pangeran dadah. Oh, dadah lho. Bismillah dadah. Ki masang lho. Oke.